Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anak, dinten niki kita badhe sinau basa Jawa. Kita badhe jawab bareng-bareng gladen wulangan papat bareng kali Bu Kiha. Langsung dibuka LKSC halaman 40. Pilihin wangsulan sing paling bener. Nomor 1, ono teks diwaca dhisik. Andi sekolah ing SD Negeri Makmur. Sekolahane manggon ing cedhek lapangan. Ing sakiwa tengene sekolahan akeh tanduran sing ijo royo-royo. Sekolahane Andi katon asri. Andi seneng sekolah ing SD Negeri Makmur. Lingkungane nyenengake banget. Pertanyaane, tembung ijo royo-royo tegese lah ijo royo-royo itu anak-anak tegese ijo banget. Jadi jawabannya adalah A. Lanjut nomor 2, Bapak Kepala Sekolah murid-murid supaya ngati-ngati. Jawabannya adalah nuturi. Bapak Kepala Sekolah nuturi murid-murid supaya ngati-ngati. Nomor 3, kelas loro baris ing ngarep perpustakaan. Loro kramane kemarin sudah dijelaskan Bu Kia. Loro kramane kalih. Jawabannya A. Nomor 4, sekolahane Andi katon asri. Asri tegese jika kalian membaca materi-materi di LKS halaman 46 itu ada kamus cilik. Lah di situ ada asri. Asri tegese api. Jawabannya adalah A. Lanjut nomor 5, wayang ngasuh murid-murid padha jajan ing wayang ngasuh. Waktu istirahat murid-murid jajan di mana? Jajan di kantin. Nomor 6, yen ana ing sekolahan biasane ngasuh tuku jajan ing. Nah, ketika berada di sekolahan biasanya istirahat beli jajan di mana? Di kantin juga. Sama jawabannya adalah C. Nomor 7, simbah saben awan mesti ono ing kamare. Saben awan ketika siang hari mesti sare ya anak-anak. Sare itu basa kromo dari turu. Karena ini adalah simbah orang yang lebih tua, maka kita menggunakan basa kromo. Kita jawab sare. Nomor 8, aku diajak ibu ing pasar sepatu kanggo sekolah. Nah, itu unggah-unggah bosonya pakai boso ngoko ya. Berarti jawabannya adalah tuku. Aku diajak ibu ing pasar tuku sepatu kanggo sekolah. Jawabannya B, tuku. Lanjut nomor 9, biasane ibu masak ono ing Nah, masak di mana? Di pawon. Pawon itu artinya dapur. Nomor 10, ngombene banyu putih saben dina supaya sehat. Basa kramane banyu yaiku kemarin sudah dijelaskan, basa kramane banyu yaiku tuya. Jawabane A. Nomor 11, saben dina Senin dianakake upacara bendera. Dina kramane dinten. Jawabane A. Nomor 12, Pak Wawan anggone teko mesti paling isu. Teko kromone dateng. Jawabannya B. Nomor 13, latare Pak Widodo pancen ombo. Tembung ombo padha tegese karo jembar. Jawabannya B. Nomor 14, Rinda kembang saben sore supaya katon seger. Kembangi diapakan supaya seger? Disiram, nyirami kembang supaya katon seger. Jawabannya A. Nomor 15, saben dina Jumat ing sekolahanku ana kegiatan resik-resik. Programe diarani Jumat Sehat. Kabeh murid nggawa kanggo kerja bakti. Nggawa piranti itu adalah A. Jawabannya A. Nomor 16, sing dadi petugas upacara sok minggu ngarep. Iki kalimat pertanyaan
sing nakokake wong atau subjek. Berarti jawabannya A. Sopo. Sopo sing dadi petugas upacara esuk minggu ngarep. Nomor 17, murid-murid padha maca buku ing titik-titik. Jawabannya perpustakaan. Yen wayang ngaso, murid-murid dolanan ana ing lapangan. Kalau istirahat, murid-murid bermain di lapangan. Titik-titik tugasnya dikumpulake ing mejane Bu Guru. Nah, jawabannya adalah kapan? Kapan tugasnya dikumpulake ing mejane Bu Guru? Jawabannya adalah A. Nomor 20, parine katon ijo royo-royo. Tegese ijo royo-royo yaiku ijo banget. Jawabannya A. Jangan lupa juga ditulis penjelasan Bu Guru tadi di LKS kalian masing-masing. Jangan lupa belajar. Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.